blegegeku gek sak dulito mel mel ora nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani nompo sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendarane kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersani kakek ni Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula Gusik jlomprongke perkara sing endi sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem mongko kula niki ming drajating batur kula niki ming drajating panakawan sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Ah, nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tibas padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar nggih niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan wilujeng Ndara tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Siwa Siwa Nayantaka aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nala gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama ngaturno sembah karo bendaramu Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa tiba sepadha-padha ya nala gareng oh nggih dipun sekecaken nggih den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Yo nala garing tak tumpa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Yo nala garing tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya yo nala garing tak tumpa tiba sepadha-padha nala garing. Ndara Antasena Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Yo terus tak tumpa pangestuku Tampanana. Nun nggih. Yo Petruk tak tumpa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Iya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong genti kowe Gong. Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo Gong tak tampa. Yo Bagong tak tampa. Yo panakawan Bagong tak tampa. Iya yo panakawan Bagong tak tampa.
pengestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heh, ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, njumbuhake kelawan Nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakene Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakene Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakene Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wanone Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena. Aku tak ngangonake jangga nelingke Karna mastuti sabda tama pengendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar mara gage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah mongko titah enten donya niku werna loro.
eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndi banci ladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa, nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak, monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop, bocah-bocah niki kesete ora jamak, ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Anturja, adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar dangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda, ngene bakal matedake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten apa-apane. Ora apa-apa, Kek. Lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan kowe bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semunuga ora bakal wegah wo. Aku bakal melu karo adiku Antasena, karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana. Ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena, Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing giri godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhake kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming karang kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku iki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu kuwi ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu iki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning karang kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu
njogo karo termaning bapak. Ngene wae, ambek saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentraman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis dibadadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok ki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbak bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke nang kene kon ora omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kae? Enten malih sasmitaning Jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Panjen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama anggepe apa, luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilu karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora. Hah? Mula kula ewuh kaya, lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sanggane para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya. Senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngobah sami roro datan mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Datan sanes kejawi namung wadya bala saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durna Tuwin Rekyana Patih Arya Sengguni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan. Akarya cingak kang samya mulan mangromba ing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan. Mulane kawula do geger. Jebulana priyagung rawuh. Nala garing iki rak. Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkune. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkune, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, terus ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane.
Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak blek guduk su anu gembal. Sumarante, Sumarante, hawela, hawela. Iya, iya, Semar. Selamat tek aku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samangka iki Semar. Regina Pati Sengkuni katuran Karaharjan rawuhipun. Iya, iya. Kakang Semar, selamat tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih, kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Oh wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti. Kekuatan yang Semar minangka dadi ponokawan, kekuatan yang Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho, kowe iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham lho. Gue nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Wo. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manut ta kowe gelem yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti kowe iki saya pucet kile mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina ping 2 ta mergo sarwa kekurangan aku wis paham aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajengmu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Nggih, sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sak niki kula tak takon. Kuwi takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh kok apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lha wigatosipun? Anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to batal bakal matedake kanugrahan. Mongko ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora ya kejaba mung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Nah, gandheng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana
keterangan ing gumathok aku njaluk wenehno karo aku Wayu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine dene sing sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa Slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane eneng ngendi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa kelakon durna nggunakake cara-cara sing kasar durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina wis kuwi wae sing dadi omong aku kokean gak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi kurung ora go nesu ora kowe ora Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titising sang hiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku to. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya gregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu wis nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arene endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh Wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni, lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki Wahyu mongko akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek Wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan
ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae ngeluputan niku. Nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lethek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampean. Wong arep kedulungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane? Susah ya wani lila. Seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mangtindake niku aja dipasrahke karo sak pebadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku, nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane lek kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih bener. Sing kaping telu niku kurban, kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine oke. Niku tegese le nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngrekaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh
sadume dheweke iso kongkon moh rekoso moh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getiba 73 kowe mpono kawan. Kowe iki mung batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe, kowe ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare adil. Gong, gong. Gong. Kare ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kitok tak. Eh ya wis, wis, wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Tru? Apik jenggulmu mlocot kowe. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinembene lenduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngopo? Arep mbelani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek jangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe enake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko, wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngestina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman Dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngestina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Mengketap ketip kuwi sing kira kuwi kok diganti matane matamu ora nek aku arep sapa rumasane ha mikir donya iki ora langgeng mbah donya iki ora selawase langgeng sing sugih kalau mangsa dadi kere oke okay. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke okay.
Sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodoh ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wela pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambe muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek kok ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karang kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Biyen ngono kowe wani karo Bagong Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya kan. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe maneh karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen maneh ayo iki, pampanmu neter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi Wayu karo Bagong Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampanmu neter kate dayan? Mbah. Lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing teng arep pati? Wah, ora minggat metu Jawa yo tanti karo wa semat jasmu wajar karo kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to. Ayo ditandangi, modar apa? Si si si. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahsamu ora ngembet katetremane wong sak karang kadempel apa? Lho, maklutku? Maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhai aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muleh lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nandhaki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan nama, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, karang kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang iki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuaci wae iki. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemeng karang ya ngleh. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoknya kan ngapa? Wih, iya Ndoro Antarsena, Ndoro Gatot Kaca, Ndoro Antarja. Langgo tuh supaya Ndoro pendok ini Ndoro Duka. Aku sing gawe masalah.
sing gawe ukara aku jarane tok tindak mrene sik ya kowe sing ngono nyun den yo sapa gong tamune kawan Durna ning pun metu pun medal lho wis lunga mpun sampean kan tindak mriko yo ya sangu tak rono nggih lah tenan ta dintekke tenan ta lho apa niki tempe niki ning goreng kula e donggo jagongan wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk joli lho yo awi do mriki yo ya aku tak mrono tak sowan bapakmu iki ngopo gong bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo oh Durna mriki niki wau ora tak tendangi lho gini kowe suwani nendangi Eyang Durna empon saking judheke mosok bapak dicedhaki basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tak tak jaluk karo Durna nggawa keris adi nyonyok-nyonyok ke bapak Semar bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih Eyang Durna mentolo karo kakane Semar ngono kuwi ya Tru ya Tru Tru ngono kuwi tenan bela dalah Kurawa brabrik kare lah setan ki wong tuwa kok dijak sandira wa. Sandiwara. Eh beres ta, Tru. Caidan. Oh ya Idan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki nak putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben. Nek diajar tenan. Ya, men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe golek Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora sok ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekini riyane sapa? Apa? Sekini riyane sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ra. Wis pokoke aku kudu tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju wae mundur. Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacet. Aku ya temandang ya wani,
Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kulawa diundurke. Ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nerima kirasane ngatiku kok. Bapakmu kuwi wajib sembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ya metu Jawa. Kurawa saguh ngranjap anak-anake Semar, ya Truk. Truk. Heeh. Mengkon muni kok angel to kok? Iya ya, aku wedi dosa ya tak sanggane. Iya ya. Lah sak kuwatir to? Iya ya. Mula nek ndi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Neng ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek bagong niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada kowe bagong edanan mbelani bapakne Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Oh alah re kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, ya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengan. Iya, wis tak kidhawu Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarjo nanti iki Antarjo. Lho, kosong ajur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo. Piye Bagong? Sampeyan nemu ndi? Aku nang jeron bumi. Nggih. Anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak Totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis are gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Mergo kula wedi kalih Bagong, kalih Petruk, kalih Gareng. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake.
Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan, deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ning atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngetukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung utawa manten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampean mawon Kakang Remban Dulu. Iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna, ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasah cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalu ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kepara Sata Kurawa. Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani metenteng ini kok dikira ora wani anggape piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh, gura-guraban suaramu Kartomarmo. Ya ndek Kartomarmo. Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju, ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan, kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dungane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendeta kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya mung tongkat lumrah ora nduwe kekuatan apa-apa. Nek sampeyan ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora nduwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi uduning sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Tibantangane Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya.
Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to. Iya. Durna ora wani gelut nggunakke Kartamarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lah. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tahu nak kenggo jago ya malah lenggahan mimik tes apa? Tes oh kapok orang ki Mike Tyson sekali pukul modar mungsuwe loh iki kaya Antaséna. Oh mbah aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakeknya Semar nganggu curiga kue ngagara-gari ngaupu soko nganti kakeknya Semar jelunggup soko dampar soko papan pelenggan nganti nangis apa yang ini Pak Kartini wong tua wajib diajeni loh siapa kue? Loh orang ada ngapa-ngapa Semar ki orang ngapa-ngapa kok es orang aku kue iki saksi mata rumang sana Semar tuh agar-agar nganggol pusaka nganti Semar jelungop ngene nganti meripatnya ditutupi siji orang-orang wong tuh minta kaya ngono kaya tutup modar kwe adeng dan yakin kula orang ngapusi kusi kisah durungnya dadi perang janjane sing bener sing ngenti aku sing bener apa samaan apa percaya karo aku samaan merok dewe tuh posisinya Semar kondisinya kaya ngantin iko oh lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antaséna, aku ki pendhita Antaséna. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagara-gari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk orang muni ha aku weruh dhewe niku Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir ojo klawu aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergane patimu ha dadi wisan ya ayo minggir Thank you.
lah sirahmu. Jebul jajamu walat. Ya, cocok tuh mbak jebol dadamu Yontoseno. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat. Mati. Bolong Doro Durma Gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca bal-balan yo mungsuh sampean kula Antasena endi Doro Antasena kesel Gatotkaca Doro Gatotkaca mabur liyane turai meng aku lah sida aku kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut ping telu. Ping telu. Modal nek modal ora kecekel ki rasah aman. Modal iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping telu, genep ping telu gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Yo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme.
Ngopo? Aku deg-degan e. Orang itu deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Ya. Oh. Pisan. Yuk. Ping pindho wae to. Oh ya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Ala bopo. Nah, ayo kene cek lodo buyel aku. Yo ngene sesasek enggak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu lagi. Tak pas nih ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengel diantem. Lucut e. Lho. Lah iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iki cek ngantem kok. Iya, iya kene yo. Op. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora. Cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dir. Dir. Cayunala cayun. Padake kalah kalau kowe. Eh, matane. Lek, lek dengkulmu kowe. Acem petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah, Dur. Kalah, Man. Pun mboten monggo pulia, Man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju, Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju nek perlu aja mboko siji nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak duncali panah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Hetre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasane ngene. Etre.
Mati aku, Tru. Mati aja aku wis tuwa, Tru. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh, mboten sang bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo ayo ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh. Aduh, kalian tuh kagungane. Kagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae dan kok lorone kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah, malah mirang-mirange to. Kula niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedi dhewe ning Antasena jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku anggen telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda, nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Karena Petro diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi. Nggih.
Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sopo kita? Mungsuh itu sosono. Do nendi lho. Ngaso lho. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Mung dak dikira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning neng kene we bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ora lho, sing tawedeni apamu? Canda lho tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petruk. Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda. Banteng ting. Jotos tos. Ciwet banteng jotos pingkal. Tandang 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 entak untuk kita. Aku nek ana metu joget ya, terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alas dene lit gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus opo mriki Den opo Dursasana maju Petruk kalah terus aku kon maju aku kesel iku. Ngancam mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya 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 ya. Ndak serak tekan ngene, metu kan diwutu cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombok iki. Caidan ora. Kowe ngambet ambegan wae. Nen, kowe ngambet ambegan.
aku mlebu ning awakmu. Ngene sak aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Nggo gek maju ning pabratan metuke Dursana ya, Gong. Nah wis ngono, kowe dadi wong menangan. Saka tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngamper tambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngamper tambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Oh. Gong. Meleko. Loh, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lah. Dan kok ora mbrenjel? Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nang jur mangani rempela barang. Modar aku. Ora, aku ora doyan rempelamu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amuk suramrat aja ora tempe. Kulo nek digawa-wawa ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Hah, mati kowe Dursana. Ngopo truk? Bagong diangslupi Antasena nglelenge Raja Mas. Mbok kula diangslupi. Lho kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iso? Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapa tambegan? Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis. Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung ing kowe tok, wer, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile ki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ah. Modhi are ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Ini ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu bapak-bapak. Ayo, amuk selamat aja. Dan, hahaha, kepanjingan apa ini?
Ayo, Matno Sastra Cintra Maji Jaya Kawijen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melu wadake. Hidjan. Ayo, Marso. Piye? Marso. Kon males aku? Males tak males pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu. Seprapat jagat wis tamat. Wis tau loro Bagong iso mendelep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, ora iso ta. Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Timat ke? Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase didelepke ora? Heh? Ndase didelepke ora? Apa men kon tinggil-tinggil ngene iki? Rugi lho iki nek ora didelepke. Wae tan delepke sisa wae lae cara. Loh, ngapa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Weh, Dian. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora. Akhirnya ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Tokele prigel Dursasana diajar. Weh! Hei, kok apik ngono kae? Metu kok neng dhuwur. Akhirnya ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsat. Awe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki rasane karo wong pamer. Ya, Tru. Iso yo ora sasa dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndara-ndara iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Heeh. Nggih. Iya. Nek ndi truk ngegipke irung. Irunge toklek, Gong. Modar. Ah, panakawan ora minggat. Tunda mare modal mayu ne. Ayo ayo. Thank you.
sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang di dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badrana ya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi Banten, ora kepengin tekaning pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simba nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa cundho manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenerman karang kadempel. Jiwa kasatrianku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Mulane pancen si Mbak mentolo karo aku, paten ana, nyo. Aku rapopo lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora li tuku, ora li njaluk, ora li utang. Ming sak derma urip paling karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik. Aku rapopo malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kaya tamakno. Lagi. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku kek sing padha mirsani kawula sakarang kadempel do weruh kabeh ponokawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak iki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trimo mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebedo aku tok pateni bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu golek sampean wis ora percaya karo sampean. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo paten ana. Aku paten ana sisan. Wes gawes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk Konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel. Ngaturaken panuwun nggih Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumanduk ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming ponakawan.
Nek nganti kula cumalen ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun nggo pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak neng ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan oning negara Ngamarta. Tak ngaturi rawing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang wa duka, ingkang bapak duka, pripun ora? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndorowati. Ujupe tan prabida kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wo Baladewa Siwana Yantaka. Ndara Antarja nggih mboten. Kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa ora tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala gareng melu wa. Nggih, ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Jron bumi kok ana ana bakul wis arep sar dodolan mayit apa piye ora mal. Wah, ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus dherekke ndaramu, ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh, Bapak. Ya rek melu aku. Ayo Petruk melu aku. Ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Ya, arep guru-guru sih. Nggih. Ya wis, nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe ngundak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh. Mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Bagong ya iguh tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean lek liwat bumi. Ya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampai liwat ngisor? Ya. Ngerong atus lah? Ya, ya, wis. Saya medun, saya medun. Saya medun tetap buka ya. Nah, ya. Rong atus. Wis, ya, kayak aku tak mangkat. Siwa Semar aku tak mangkat. Siwa Noyontok aku tak budal. Mugi-mugi saged ngerawakan. Poro, poro. Ini kulo kajang akan rawah. Itu karena kajang kulo. Jakungkir bocah bagus Antasena padha kandhir harjo sapraptanane negara Ngamarta nggir Atmajaku Antasena Pangestune Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe ya yo tak tampa wah caedan padha harjo sapraptamu Pangestune Bapak
wilujeng Pak, aku ngaturke bekti, yo tak tompo. Anakku Antasena Padaharja. Pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basa aku katur yo mak cilik. Ya Antasena ndak tompo. Atmajaku ngrandu gumbolo. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu punta ing amarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde, Bapak Kyai Jodipati lan Mak Cilik Janaka. Dungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulub diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung mergo nampa dawing dewa yen to karang kadempel kuwi dina samengko ke Taman Pegebluk. Karang kadempel ke Taman Pegebluk, ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pak Di. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, karang kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Limasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula Kang Sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Belinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Mergo kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pak Di. Permara ramangoswa menyong ambrangang kongkati karunaning kasose yenaning marga malalat tumiring sangkondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulati. Kucap kacarito nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng yen lenggah Sang Werkudara anatap ingkang putra Sang Antasena. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caedan. Kena apa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Limasada nyilih pusaka? Kok dadak tembungmu saja iwani ngias karo wong gerak? Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, melek o matamu. Pusaka Jamus Limasada sing duweni ora barep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngias karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Dadangipun Kakang Yayi Werkudara
teko landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat 5 Sada. Janaka kula wonten maring adhaw. Endakno kamurkaning kadang munjo dipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapak nih. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandani ape-ape nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Opang panggepe sing iso dugang ki mung kowe. Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak. Wah, deplok ndas, Pak. Deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wit, ngene ah kowe klumahke. Jelambro. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Koko Prabu Punto. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng ingkang putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren terus ke ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwapunta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku iki manut rasane dadak aku ditendangi. Ngandani anakku nganggo kasar. Wah, minggir loh, jano kok tak tendangane. Ayo, ngejak pirang dina tak rambungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngamplong pas mata e. Antasena dalem lek. Wakmu ing Ngamarta wis budhal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Thank you.
ora wor-worahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula wor pantri ing turanggo esti tetuka wonten timbalanmu Raharjo sowanmu pangestripun Wa Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh wa totok gundulmu kowe wonten dawuh sinuwun Raharjo sak sowanmu nggih pangestripun sinuwun Ndorowati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng punakawan Petro kinarja saksi tomo badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wa Ndorowati bab sing kepiye Karang Kadempel ke Taman Melaing Jawoto. Lho. Karang Kadempel ke Taman Melaing Jawoto kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi? Kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloyo. Wo. Dhawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tinenggan Senjata Cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Senjata Cakra karo Sekar Cangkok Wijayamulya kasinggihan mekaten. Tatkala narepa Kresna tan tuluso hanya kro ring mring Sang Resi Jah Nawisuta. Gatotkaca wonten timbalan. Upama wakmu Ndorowati ora maringake piye? Sampun kawaringan purba wasisa kalian Kyai Semar. Kulo ketah maksa dateng patuko Prabu. Lho. Maksa piye? Kulo ketah jiat dateng patuko Prabu. Kulo suwun kanthi rudo paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndorowani? Ora wani sebab apa? Lah. Malang kerik. Tak dekati yen ora entuk trima mati ning Ndorowati tinimbang bali ning Karang Kadempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kae nek tak buandhem watu sirahe muter. Aku iki rumangsaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang kreke kok keliru. Lho keliru wong derajatmu ki batur kok malang kelek. Setyaki, ngoten nggih. Ngonoe kok omong roh Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun. Wani karo aku sing tak wedine apamu. Eh lah dalah mati dene aku kena Senjata Cakra. Nyuwun sanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata Cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Ninggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap Nata ing Ndorowati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning Lilanono, Wakming Ndorowati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dhereaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng Ora. Mobang mangaruna katine trane nganggo rapo ang
Ngani koro seketer kini dungan inggung Lirwowo sing pini panco pepetoking ayam ono. Lu lah dah Kontor coy kasih ngian mekaten bu. Lu Bagong ini enggak sih nuan. Ini ngopo suani Manduro wale-wale menopo bu. Nambi Dawud timbalai pun Kiai Semar Budronoyo kula kautus sepatu suan munter garing Manduro. Lu orang diutus dening Wara Pandawa malah diutus dening Kakang Semar Budranaya kasih ngian mekaten wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menemu wae mau ngayem-ayem mawon kok kok tak sikut raimu lho kok menemu wae. Oh nggih Karang Kadempel ke Taman Pegebluk saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Manduro. Lho Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Manduro kasinggan mekaten pusaka Manduro apa Kiai Nenggolo Kiai Alugoro badhe kula suwun kula boyong dateng Karang Kadempel piye. Maning jajalan sekertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasi Semar Badranaya drajate kan ceplek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka wujude Nenggala lawan Kiai Alugoro. Lah ngatasi mung sak derajat padukuan bae ke Taman Pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumahmu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugoro? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol? Bodasmu kuwi. Panus maning jajalan atur ora. Ratu iki pal-palke. Niki mung kari entuk apa ora? Nek ora entuk ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wae, atalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nek muni nesusrut nane kaya ngoson sistem. Wei, wei. Kaget aku ngajen. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali. Mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeta Nenggala karo Alugoro, ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong krep banget kowe. Boten wong ora belek. Ayo, kandhane bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhane apa ora? Kowe aja nentangi kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu. Kowe aja ngeyel karo aku. Kulo sampun prasetyo dateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugoro, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Kaka Prabu kula atur sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Ngene wis gayeng wis. Kakak Prabu kula terus sabar. Hush. Ngangkring. Wong edan pono kawan kok ya werna-werna Kakak Prabu sabar. Kresna. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura, Kakak Prabu. Menapa yang dipun aturaken para putra menika sangestu leres? Lho, bener piye?
Karang Kadempel betahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndorowati uga ngaturake pusaka loro, inggih. Senjata Cakra kalian Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah rupun Kakang. Inggih, panjenenganing Kengasta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, manut aku. Dempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula ajeng matur. Sampean mesine pirsa nek Karang Kadempel niku ayom mayem tentrem. Lah rak tenan to, wah pancen mung dadi apus iki piye iki? Kakang Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Yo piye, tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Untadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tu medhak ing kanugrahan. Ing ngembadhipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sawinawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun ndara Puntadewa, ndara Kresna, ndara Baladewa, ndara Werkudara, ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak soto Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya. Langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandum kabagyan. Ya katentreman. Kosek. Lah banjur gandeng cene kalon Kakang Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuke ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye, Kakang Prabu? Sampun. Mangke Kakang Prabu badhe pirsa piyambak lalampahanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi.
Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucu ing pusaka Jemparing utawi landheping Bedhama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah Sangkara Murka, tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angacaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih Prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita, Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ing jagat raya. Mula seksenono, dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Panuwun Pukulun. Iya iya. Tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun. Wah, benang kakekku aku ngaturke panuwun, Pukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake. Lumantar lelakon manunggal kelahan para Pandhawa. Ih, ngeswaken dawuh paduka Hyang Adipura. Ayo bali. Kurawane aja bali. Iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngastu wong kae iki lagi do rapat kok arep dikacu. Iya Petro. Ayo ayo, sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditelono. Mbangane diajar Ndara Werkudara luwung tak ajar. Oh iya. Kae bali kae. Njaluk dite. Ora ndedek. Ayo mulai kono, mulai. Karto Manwar ngopo? Iya Petro, ayo bali-bali kabeh, bali kula bali-bali ora bali awas e. Kok geger blek-blek dituthuki apa Petro? Adurna ajeng munggah teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar ning dalem. Kurawa. Oh undurke. Weh lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sipat mbaran. Lah kula tepasi kok menen. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugia tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.